srampat diaturke. Alhamdulillah wa syukurillah wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Yudo Bagja. Saged pepanggihan wonten ing Desa Kepuh. Luar biasa masyarakat dalu punika tumplek-blek. Betul. Dalam rangka bersih desa, Bener. ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketa ing kawilujengan, katentreman lan kabahagiaan. Allahumma amin. nah hebat. Napa melih menika ngepasi wulan sing sae, wulan becik. Mulane apa to iki? Wulan Sura. Muharram. Muharram utawa wulan Sura tumrape piyayi Jawa Sura menika mesu raga. Apa iki ana artine ya? Lho pripun? Raga punika ragangane awak sing diragoi rina lan wengi, nek reget ya kudu gelem ngragati. Apa? Raga kuwi ragangane awak. Raga ragangane awak. Heeh. Sing rina wengi diragoi. Nek reget ya kudu gelem ngragati, seranane lewati rakatan torekotan kados dalu punika. Kaya dalu menika. Nggih. Ngepasi dinane dina ingkang becik anggara kasih Selasa Kliwon. Selasa Kliwon maleme Rebo Legi. Lah, Selasa telu Kliwon 8 tiba 11. Insyaallah sedaya warga entuk kewelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa, uripe saya ayem, saya tentrem. Allahumma amin. napa melih dina anggara kasih nika hebat lho Mas. Selasa Kliwon, Selasa telu, Kliwon 8, 11. Nek diitung kanthi pitung Jawa, tibane tiba apik. Maksude Sri Dana lungguh lara pati, Sri Dana lungguh lara pati, Sri tiba Sri. Rezekine melimpah. Sri menika dewane pangan, Sri dewane rejeki. Insyaallah kabeh warga masyarakat Desa Kepuh sing petani panenane saya melimpah. Allahumma amin. Sing pedagang saya laris. Allahumma. Sing tentara, sing pegawe, sing polisi mundhak pangkate. Allahumma amin. hebat kaya ngene. Jan lumaku dinane Selasa Kliwon dasar Pak Lurah Pak Joni. Pak Joni panjenengan pun makaping-kaping ditinggal. Wah, wis manjing seduluran. Kula kalih panjenengan wis ping 4 niki nek gak salah. Saged kepanggih kalian iki nyapa riwi ya. Wirawiri nyang apa? Yen omong-omongane ra kemeng ngono kuwi. Paling tidak lek aku iki Wong iki petuk iki wajibe omong-omongan. petuk ketemu karo Mas Suwe ora ketemu lho iki. wajib ngobrol omong-omongan kok ganggu omong-omongan. Ya maksudnya iki aku yo melok ngene yo paling tidak dijak omong ya ta Met ngono kaya yo. Karepmu pengen dijak omong. Pengen ngomong. Oh, pancen saesi lho Mas Pengen Rudi. ngomong. Bersih desa menika adat para masyarakat wonten ing Desa Kepuh turun tumurun. Iya. Lah yo ngono to, Met. Nggih. Nah, ingkang kedah dipun lestarekake, dipun lestantunaken sedaya warga masyarakat, awit masyarakat punika tresna dumateng budaya. Iya. Ya ngono to, Met. Lah, nilanipun saking punika kompake masyarakat, pejabat lan perangkat Kangge contoh. kangge contoh warga desa-desa liyane. Ya ngono to, Met. Mbuh. Nyang apa to kuwi? Kok nesu. Ja omong-omongan nesu, ra Jarene omongan kok nesu. nakoni mau. Ya rada akeh lho Mas. Aku iki dianggap ra iso omong lho. Oleh nakoni rada akeh. Sing akeh do. Bersih desa saestu hebat luar biasa. Apa to Mas Komet bersih desa kuwi ateges sedekah bumi. Sedekah bumi iki kabeh warga masyarakat nindakake tasakuran ana ngersane Gusti Allah. Gusti Allah Subhanahu wa taala tasakuran iki penting banget lho Mas Komet. Lah ya ngono to Met. Sadaqallahu lazim. Jare kon sing akeh. Maksudnya sing akeh ra ngono ya omongan kayak sampean karo Pak Rudi lho. Ya nek omong ya entah ngomong kok seneng. Terus ora omong-omongan. Kuwi suwi. Do. Nggih. Awet dhewe kanca. Betul. Sesama seniman harus saling menghargai. Menghargai. Komet pengen ngomong. Leres kula kalih panjenengan mendel. Duh ngomong enggen. Kaenggon. Iya iya. Ya ya. Terus ngomong. Ngeten. Ayo ta.
pengertian Iya. Pak Rudi menika. Wis omong. Pripun Pak Pawarti? Dilengkon anu ya do. Nggih, kesempatan ngomong. Ben Karena ngepokke ulang darani bisu. lah masa bisu dari jangan doa-doa kok dagelan bisu Nggih. Untuk darani bisu lah ya. Pak Joni wonten pirsa Wong iki ning piantun kepuh ki wong iki. Nggih, padahal masyarakat hebat kok lho iki. Nyapa Piye to? kersane cedak kalian menika? kok nesu meneh kowe iki wis Lah kok gak omong ki lho ki lah kok omong-omong kuno omong dhewe ya. Lah jarene njaluk sing ngomong. maksudnya aku menang Mas Rudi menang Yo, Mas Ring ngenggen kowe kabeh meneng kowe omong. maksudnya saur Ngrungokne. wong telu kok. Oh saur mano. Oh, saur mano, iya, Oh iya. ben enek anu to, ben enek saur-sauran. ngestrine Bisa. sahur manuk Malam yang sangat luar biasa tentunya Pak. Kok wonten teng desa Kepuh punika kok ingkang dalu punika ngawontenaken nggih menika kok mugi-mugi sedaya kok ingkang sampun ya ampun iya toh men salah terus kok bener Aku kalau Yuda iki wis per lho. maksudnya go ngono nek kancane Oh, jaluk digongi Digongi, aku ora paham iki piye to? masyarakat ben pirsa nek Mas Komet niku seorang budayawan Oh, iya, seorang ngomong. seniman jaluk digongi Oke. oke wae iya tanggapan bolak-balik kok ora paham. Lah ngomongi kok. Dalu punika teng desa Kepuh punika sangat luar biasa menunjukkan kerukunan yang sangat luar biasa namung saged derek ditunggu dumateng sedulur. Aman sapa? Aku ngomong goni ya. Terus lah piye masa keliru sapa? Awal lemu jane ganteng jane. lah tapi Betul, tata rasupan enek ingsun ngomong kuwi. lah Padatmu ki apa ingsun ki lho kalau bocah rupane kaya nyambik kok iso ingsun wong ki muni ingsun ki dijumbuhne karo prejengane nek Mas Rudi karo aku pantes karo aku Yuda Yuki Rahayuda kuwi Widodo Rudi Ru kuwi baru di itu dimanapun selalu update Komet alah koko kuwi KO met kuwi mencret Tapi kan wis mari. mencret kok iso lan awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran ora usah kok padha gegeran sing penting ndonga kanggo warga masyarakat Kepuh masyarakate sing ayem tentrem ki patut dicontoh daerah liyane muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra putri sing hebat soleh-solehah anak sing cerdas anak sing pinter Allahumma Amin. ngono lho Iki lho jeneng dagelan cerdas ki. Ngono kuwi. iki. Anak cerdas nyapa ndongakno kok pinter. Lho, lha piye to? Ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra-putri sugih Allahumma. Mugi sedaya ingkang rawuh dados tiyang sugih Allahumma. Oh ngono beres. Lho, cerdas. nek bocah ki kudu pinter sik Mas Sing ngudukno sapa? Ora pinter anak penting sekolah ora Ya sekolah. lah sekolah iki ben apa Ya ben padha karo kanca-kancane. Lho, ya ben pinter to. sekolah ben pinter Bar ora urusan. Anakku ki pinter ya apik ora pinter apa-apa. Sing penting sekolah padha karo kancane isuk enek kegiatan adus, seragaman padha karo liyane. Wis ngono. Ora lho. Sampeyan anake yo sekolah to? sekolah Disangoni ora? disangoni Piro? yo minimal nek anak SD iki ya 15 sekali 20 Nang opo? Mas Rudi Umum anakku sampe 10.000. 10.000 SD. Iya. Lah nek naik ke SMP? Dia tak tambahi 5.000 dadi 15.000. Oh, dalam kondang kok sangune kur 15 roh. Iki opo iki? Lah bocah kok anakku 15 Nek SMP? 20 opo iki? iki umumnya sakmene Alah yo dadi sing gak umum. anakmu sing SD sekolah sinau sangune pira Pas loro SD sangune 5 juta. Ora entek tak tapuki. Ayo sugih. kelas Ya. loro SD sangune 5 juta. nek gak entek Tak kau waplok. malah lele sogunmu lorong lunas
kredit sok dengan saiki orang lunas iso nyangoni 5 juta lho. Wong iki mbok ya berpikir cerdas. Wong apa adanya. Anak kuwi nek pinter ya paling okai enek tetembungan kata mutiara tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho, hanyun sewu wong aku tekan kepuh nganggo Sherlock kok. Tekan Cina iki lho sing tak takoni sapa? Keluarga ya ora duwe tekan Cina. Sing dipangan kok entan to. Kok entan to. Maksud iki anak kuwi nek pinter akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Apa enek langit gantungan? Oh kadang jemberwetel. Tegese duweni latar belakang pendidikan kuwi lho, latar belakang pendidikan. Di mana-mana namanya latar itu mesti depan. Latar kok belakang iki jare buritan. Latar di depan Pak Do. Lek ngomong iki dipikir. Iya to, omong ambek sarjana kok kaya ngene iki. Oh iya. Kapan kan sarjana sepok. Sing tak karepne latar belakang ya Mas ya. Maksudnya latar belakang ku nek duweni kemampuan, duweni skill. Iya duwe. Skill. Lah iki tangan iki wae. Lengkap. Kuwi skill goblok. Skill kuwi kepandaian ki lho akhirnya bisa memanajemen uang. Jadi keluar masuknya uang kuwi jelas. Iya. Kok iso keluar masuk gitu? Masuk sih lagi keluar. Wong masuk euro kok keluar lu piye? Ya ora iso lah. Balik ngono Mas. Nah, iya masuk sih lagi keluar. Komen kok angel bisa omongan lu. Ora angel kok. Iki jane sing bener. Manajemen uang dengan bekerja keras. Ini yang penting. Keras dulu baru bekerja. Orang kok kerja dulu baru keras. Sing bener keras dulu baru bekerja. Jorok iki cah iki jorok pikirane iki. Tak seneng aku omong-omongan ngono kuwi. Kok jorok piye? Lah keras dulu baru bekerja ya apa Mas? Keras ki semangate lagi kerja lho ngono. Dengan kerja keras akhirnya punya uang, pulang perginya bisa gampang. Loh, pergi pulang. Wong lunga urung kok mulih ya. Kok salah terus ta? Ya tapi bahasa sing wis beredar di masyarakat sedang Bahasa sing wis kaprah, ning salah harus dibetulkan, bukan pulang pergi ning pergi pulang. Pergi sih umumnya wong lagi pulang. Lha ngono. Lah iya maksudnya nek dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan, akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho Mas. Lah kan isih kerja. Iya kerja. Lah nek wis sugih nyapa kerja? Ya piye santai lho ngono. Nek jenenge wong ki kerja sik nglumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan sik susah-susah nglumpukne dhuwit. Wong pinter urung tentu jamin iso sugih. Nek sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lokah ning tambah kebak. Bener. Iso sedekah kuwi nek duwe sugih utawa luwih. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong mikir sing gampang-gampang wae. Hari ini dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Alah ngapusi. Aku tahu masjid urung dadi tak klumpukno wong pinter-pinter ora dadi. Nanya apa? Oh, malah ora dadi padha bantah-bantah ngomong tok. Aku nglumpukno wong sugih-sugih saiki dadi. Oh, ana sing nggawa semen. Tapi dengan pinter, dengan skill kan orang bisa ngandalke kepinteran itu Mas. Contohnya kayak Mas Rudi, walaupun penjenengannya dadi dalang, video karyan liya. Contoh kayak aku, Mas Yo ketok aku kan dagelan. Tapi aku kan gak ngerti sejatine aku sapa. Napa to, Pak? Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Pijat duwe sampean. Oh, pijat refleksi. Refleksi mulai ngarep omahku tak tulisi plan wedi. Panti pijat moro jengat. Apa kuwi? Gen kula. Kok moro jengat ki apa kuwi? Maksudnya jengat iku waras, sembuh dengan seketika. Moro jengenge. Gak omong langsung sehat. Bae buka ngono iku. Buka refleksi Mas. Segala macam penyakit nopo pasrah ning nggonku. Wis gampang-gampang pamane kesleo. Sing tengen apa sing kiwa? Tengen. Langsung sikil tengen candak pijeti nil plurut serut langsung didilat. Mandi perkara dilatanku mengandung raja kala cakra didilat barang dilat. Lho kuwi ilmu kok kuwi. Ilmu. Golek angel kok kuwi. Lak kesleo. Dilatane lho sing penting. Mangane Kala cakra. Iya, umpamane ngelu
ngelu sirahe to langsung sirahe candak cek pijeti nil pelurut mak serut dicilat blek Paras. mergo mengandung racah olah cakra Hafalmu lho kowe ya. hafal ya balik ke loro pareh umpamane hernia keselio ya mas ya keselio ki pijeti nil pelurut serut dicilat blek mari olah cakra wah kuwi ya ora bathuke nil pelurut sek dicilat blek iya ya kowe lek ngelu karo keseliu lah iya hernia nek bathuke ya mas ya nek bathuke nil pelurut serut blek langsung mari hernia ora kalau tokro hernia kuwi aku sing gong sinau lah gak nil Tadi, lah kuwi apa iso nek hernia Iso nambani kowe. aku sak dure, argo nil ora lo, sak dure tabib. Piye kowe tambane kowe? Hernia zaman saiki rak wong padha bingung nek aku ora. lah nek kowe Ngasetmu ilmu Jawa sing penting wong yakin telaten. Tinggalane luwur. Nggih, tak tur yakin yakin. apa mas resepe Kuwi wonge kudu sabar. Bendino ditelateni nek isuk kae nggodhok banyu, kae uyah sak gegem. Yuk diudek. godhog banyu kayak uyah sak gegem diudek Diudek, dioles-oles sabar. Ditelateni 7 dina. waras mas Ya dadi ndok kasih. Timbang nek kegiatan. baca Berarti kowe kulino kowe praktek kowe kulino. wong edan iki kok Ini apa buat ini? Kowe berarti kulino praktek kowe iki. wong kok iso Enggak, aku sangklir. Hei. Lah cetok. sing tak karepne iki ya ora kaya ngono kuwi mulane awake dhewe iki sebagai seorang seniman dadi seorang dagelan aja mung jagane ning pegawean ning isor taruh mempunyai kemampuan duweni pekaryan penggawean sing luwih ngono misalkan kaya aku ngarep mang dadi tukang pijet lah di samping itu kan lho anak-anakku kan sukses kabeh Lho. Sukses anakmu anak berapa? anakku papat barepe saiki ning gone UGM Dan kurang gitu Pak? Aku papat. Termasuk ya api. Tapi untuk keluarga berencana gagal. Yang apa? kok gagal Loh, semakin baik itu harusnya 3 Pak. keluarga berencana kok telu ke Keluarga berencana 2. Lah ya, tapi menurut survei kehidupan alah wong kehidupan nek kehidupan penekanan kehidupan mengatakan anak 3 itu penting. kok iso Karena apa? Nanti yang akan menjaga kita di hari tua sebagai sandaran. contohnya mas Anak pertama, kedua di sekolahnya sing dhuwur pinter men dadi pegawai. Lah sing ketiga ini kadang-kadang orang salah. Jangan disekolahke. Lho piye to kuwi? Yono harus digoblokkan. Nah, Kuwi kelu lho iki. anak digoblok Kudu dipinterne. Lek iso taruna ngungkuli bapak. jenenge ban cinde ban cilatan kowe banding-banding anakmu Beda-bedane. Pinter siji, pinter kabeh. nah ini menurut survei. Maksudnya piye? Lah nek kabeh dipinterne, kamangka awake dhewe saya tuwa. umure saya tua Saya tuwa. Ya ta? Nek dipinterno kabeh dadi pegawai kabeh. Heeh. Kuwi kerja nang Surabaya, Jakarta, nang luar Jawa. Aduh. Awake dhewe sekolah, toleh. ora nek sing ngopeni Nah aku dadi wong kabeh. Aku dadi gawe ya. Ya. Ya kudu siji men digoblok. Nek men ora klebu nang ndi-ndi, men nang omah wae. ngopeni Sing bapak bakal ngopeni awake dhewe. oh alah ya termasuk masuk akal loh mas Ruki lah keluargamu itu tunggalmu pira to mas 3. sing loro nek ndi kok gak enak Sing loro nang Surabaya perpajakan. sitoke Jakarta lah sing nang omah aku. berarti sing digoblokne kowe berarti Kowe berarti sing goblok dhewe. sing digoblokne kowe Lah iya. kowe iki goblok kok sombong lho Kok kena aku dhewe. Lah kowe sing cerita kok ya berarti kan dulurmu kabeh lunga kowe sing anu. Pancen iya. Sing Pak. goblok dhewe kok ya. mulane ning wulan sura ki lho ya Mas ya iki perlu lho awake dhewe introspeksi awake dhewe iki kudu oncek-oncek Mas Ya kula. Iso rumangsa, aja Lah. rumangsa iso. aku ki sapa kowe ki sapa ngono lho Lho, lali.
Iya iki. Karo awake dhewe kok lali aku ki sapa? Sik ngene lho Mas. Tegese iki penerjemahan lho, Met. Penerjemahan. Lah niki tanglet aku ki sapa? Kowe ki sapa? Wong ket mau karo jagon karo aku kok lali. Angel aku Met dijak. Oncek-oncek Mas. Awake dhewe iki ngonceki, dionceki ta awake iki dionceki. Lah awake dhewe iki wong apa gedang? Dionceki apa? Tegese wang sinawang antarane kowe karo aku ki padha wang sinawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Tak culak matamu lho. Dari kok nyawang kok. Tegese kowe iki paham sing tak omong apa ora to? Oh, layak digoblokne iki mau. Aku kan nomor 3. Rodo ya Mas ya. Ya. Jenenge rodo. Ning dinggon ki nek jenenge rodo kuwi kan mubeng. Paham ora Met? Rodo kuwi kan mubeng. Bermutar. Kok kabeh mubeng lah roda serep kuwi. Roda serep ya ora mubeng lah kae nenggon. Sing tak karepne iki roda donya iki lho, rodane donya iki kan mubeng to Mas. Lah iki lho aku ning kene lagi ngerti nek donya iki duwe roda, Pak. Iki aku kok perlu bayangne umpama roda donya mbledas iki nek nambal. Kalau badhe nambalke roda donya, Pak. Iki mesti nek Aduh. nek ngerambang mesti golek telogo. Apa maju Ora, Mbok pangantah lho. Iki omonganku iki mesti mbok pangantah. Tegese roda donya sing bubeng. Iki wong iki kan ya kadang nang ngisor, kadang nang dhuwur. oh iya. Aku kadang anu ya ngisor nah pas kesel. Kuwi apa? Kuwi apa? Jadi kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Lah ya menungso ki kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Nah, ya delok-delok keadaan fisik lah awake dhewe. Awake dhewe gak mampu ya ngisor wae lah, lebih pasif. Kok mesti parakmu kok merono terus. Oh, mati muni blendes. Tegese ki ledok iline banyu, ledok iline banyu nek jenenge banyu ki mesti netese mengisor. Ora enek kok banyu parake mendhuwur ki ora ana. Jere sapa? Lah disedot sanyo. Bisa teko toren. Iki biji lho wong kok. Oh iya, air mancur barang ya munggah lho, Dok. Oke lho kok. Kowe piye to, Dok, amen keberkok iki kok ya. Ya, dalu punika matur nuwun sedaya masyarakat Kepuh, utamanipun kagem Bapak Lurah, Bapak Iskandar. Pak Joni, Karena Bapak Iskandar. begini Pak Rudi dan juga Pak Yudo, Hei. karena saya berbicara ini sekaligus ngetes kefokusan jenengan. Fokus Pak bae. Joni Iskandar ini kan artis sing sak vokalis Penyanyi. kae. Joni Iskandar, terus si Imam Musola. Imam Musola, Bapak Tambir, Imam Esarifin. Lah Imam Saripin. Ayo. Mona Sutra. Roma Irama. Masih Joni Iskandar. Ngerti lah lagu ini? Raro. Apa ngerti lagu ini Joni Iskandar? Wah, Lintang Asmoro. Joni Iskandar. Dia kok enek. Kowe iki bane paham tentang lagu ora ta? Kowe iki jareke kondange Mas Komet adalah pelawak, di samping itu sebagai kalvo. Mas Komet sebagai seorang kalvo, vokal yang sangat hebat, tujuannya ngerti-ngerti bab lagu. Loh, zaman rasa aku. Para penonton saja sudah paham. Saiki umpama tak tus, umpama awakmu tak tus, umpama tak tes. Dites Buatkan lagu yang nuansanya percintaan. Aduh. Gampang banget kuwi. Piye coba? Roma Irama ki wakeh percintaan. Nuansanya percintaan. Oh, Piye coba? hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Penang ini, kendangnya kayak iya aja, kendang ya, kendang tau. Kendangnya kayak Kendang gitu. bagian keter. Kendangnya diunekne apa dikekne? Enak gitu. Aku bagian apa? Ya aku dadak ngene wong kae lho nek cek. Aja berak. Anu kok yo kene Wong nganggo iki ya. Heeh. Piye ta? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga.
Waduh aku sesuk jarekno lambe terus Apa? Menghibur kali oleh iso aku ora diceluk yuda malah diceluk gembleh. Takon lagu tentang percintaan. Tapi nuansa percintaan. Percintaan. Sekarang kalau lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat juga ada. Apa Jajal? Roma kan? Sing ndi? Yudi. Hehehe. Judi. Oh iya. Judi. Judi. Menjanjikan kemenangan. Judi. Menjanjikan kekayaan. Bohong. Ya, kuwi lagu yang nuansanya nasihat. Umpama lagu yang nuansanya sing angel apa ya? Digawe apa ya? Apa? Transportasi kendaraan. Transformasi. Ada. Kendaraan. Transportasi. Orang pengen ini. Bener, transportasi kok. Apa lagu yang nuansanya sensus? Oh, ada Roma. Sensus Penduduk. Piye iki? Pembangunan, tentang pembangunan. 1001 macam cara membangun balai desa. Mau dibuat joglo atau biasa, terserah Pak Lurahnya. Lagu tentang pembangunan. Lah ya, Piye lagune, Mas? 1001 macam cara membangun balai desa. Lagune kaya gak kuwi, Mas. Kuwi ora. 1001 macam penduduk Indonesia. Terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Lagu iki lho. Lah iya membangun kan mau Indonesia membangun. Sudah dipikir teman-teman. Gak pikir nek gombangan dia pikir. Saiki nek transportasi kendaraan. Ada lagu anak-anak. Apa? Beca takkan. Minta. Kuwi Beca. minta. Lah kok takon wong sampe biyen. Minta apa becak, Pak? Minta lho. Beca. Minta. Jadi pokoknya mentok iki Mbak Becak. Malah Kowe iki jenenge ngawur ora jelas. Kok nek gak iso nyanyi mbok nembang karo Mbak Presiden. tak goleki kanca. Golek gandengan. Manut. Manut. Coba dijangkai ana